Kowe nyapa, ora nyapa ta Gus. Nyakot kok ingat. Lah iya, ora nyakot aku. Ora. Wedi ta? Wedi carane ra mau informke. Ayo to tidak dek. Ora ning ngono Gus. Piye? Aku jalur sing cilik. Oh, ngajak kuwi. Generasi muda masyarakat benro. Nah, betul Ham. Anu Dek, ya, iki ya. Lah, nyapa kok wegah? Kowe gila to? Wedi ketus. Wah, Deni kok. Aku ngono ngejak wong ngono wedi. Saiki desa jalan. Ayo to. Kamu kenapa kok anu sajaknya kok gila sama si dia nih? Ilhamnya Enggak apa-apa. Loh, lah kamu kok kenapa kok takut? Enggak mau ngedeki? Enggak apa-apa juga. Kamu wedi sama bolotnya itu ya? Iya. Iya. Ternyata wedi karo bolotmu. Oh, gol-gol Nanti bolotnya ini guys, kosokan sing resi. ya tak tutupi Gus. Tak tutup sih aku lah. Jan, Kowe dadi dhisik dasar langsung kae. kowe kudu mempertahankan kae lho. Lah kowe ora. Lah aku tak golek dhewe. Ngono. Iya. Adik, adik iki ya. Mau ya? Hakrek lho. Hah? Apa toh? Wah, aja anu lho. Sing sabar lho dadi wong kae kok iso. Adik. Adik. Nah, Ya. Deni Gus. dene yo wis balenono golek sing liya. Golek sing liya. Ya, aku. wedok. Aku ini kok kaya ngono. Halah wedok. Udine. Kuwi ngono jenenge Yanti. Oh, lek awan Yanti. Yanti Pas esuk-esuk nyambe. Yanto.
Kok nyambe iki lho. Mau tak tunyo. Ya guys. Gimana ada ya sama Luar biasa masyarakat Wilangan ini kan biyen enek tontonan tungkep blek kabeh guyub lan rukun ngomong sing delok ana cilik ana gedhi ana tuwek ana empot. Ono opo barang lho. Iki ngono setia ae. Prima dona Takone omahmu soleh bojoku iki. Jaga bayi. Iki lho. Bojomu lho. Pacarku iki. Ya bagus. Bagus. Untune mesti cepet. Alah apa ngene untu. Kuwi urung tukul ha. Iya iya. Telas kendo wis mure ngomong. Untune telas dikene kendo. Dan ini ngono dalam rangka bersih desa Bersih desa Wilangan. Dan orang blomok kok. Ora umum. Wong Wilangane kadang tontonan ning kene jar. Alah. Keblek tontonan ning kene acarane bersih desa. Bersih desa. Desane diresiki saka Allah. Bersih saka eleke. Yo. Berubah dadi apik. Ah. Sing biyen akeh penyakit desane saiki penyakit ilang. Allahumma. Pokoknya muga-muga sing rawuh teng mriki tak dongane panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Ya Ya Allah. nek iso. Bungkus apa? Bungkus apa? Bungkus apa? Ayo tuh. Hao. Hao. Oh, ayo. Gawe yo ngene iki wong Wilangan ki yo ngene iki. Gawe yo momonge diubar. Kon ngomong ganongan. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Apa piye dhewe ya kudu donga-dongane. Dongane Masyarakat ning kene mugi sing rawuh khususe desa Wilangan warga Wilangan diparingi sehat panjang umur. amin. Mugi-mugi rezeki tambah kathah. Amin. Mugi-mugi sing malah ilang karo sugih. Amin. Sing loro-lorone ilang penyakite karo sehate. Amin. Nah, ya dadi kowe. Nek kabeh donga tok Kalah biasane ya KPK ngono Gus. wah ngoke. Ya pokoke sing penting intine masyarakat Wilangan mugi-mugi sansaya ngrembaka. Mugi-mugi guyub rukun. Amin. Sing penting guyub rukun ha. Guyub rukune Nek penting. ora rukun karo tangga mesti jongkrah ya. Ora bacokan. Lah iya. Gara-gara jangan bacokan aja kaya ngono. Ya ayo dilanjut. Dilanjut saiki harimau akeh ya. Ya harimau oke makane ayo dhewe wong. Yo. Monggo Bapak. Yo glir. Dadane kedane Bapak. Masa kami produser sunatan nih? Sunatannya dia minta langsung. Ayo Mas Adi. Ya Allah, iki kari dhewe pawang wong. Kene le. Yo halah, karek kari dhewe kaya pawang wong. Sing tak kira apa le? Sing tak kira apa? Ulah beling. Rolling. Kok enggak? Pakmu sapa? Pakmu sapa? Pak Dut.
Kowe kapan rabi hari Yuni? Ora. Kowe hari Yuni apa ae? Ora. Kowe anak sapa? Kowe apa hari Yuni? Kok kowe ngene kok Ora, Han. Aja ngawur. Bojoku tuh Yuli ya. Kamu sapa pisan kas? Bapak Gus. Bumu sapa jenenge? Kowe karo Yuni apa? Kowe iso pukul malah ulo. Kuwi Agus Bedo. Oh, Agus becak lho. Agus kentus. Agus apa? Oh, ala iki. Oh, Kita Yuni. Yuli. Oh, alah. Aku tahu. Oh, ngene. Anu ya baleni pisan kas ya. Bae pisan kas. Pisan kas ya. Aja koyo ulo. Aja kaya ngono. Oke? Ya, yuk. Pas. Ya, Pak Edi. Anu le, banter ya banter. Kowe kaya pikiran ale. Pikiran oleh. Ora mek bro kok. Gan gus, anakku gus. Gimana itu? Dan Ini karo Yuni. iki ora ham. Iki mbiyen mboke Yuni kuwi lho. Ya. Kuwi mesti nidam. Idam apa? Kipas angin. Tangan kipas angin. Ya, anak sapa? Iki sare sapa iki? Anak tok nek iki aja banget. Cari aja. Lah iya. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Akeh rezekine. Aku edrek ora le. Ya, Drek. Edrek ora. Drek lho. Ya, ya. Super makmur. Ayo Pak. Jenengmu sapa le lali aku? Rizky. Piye Rizky? Diedreki Mbak Bella rasane piye? Kecut. Sombong piye kok rasane ora jan. Iki lho Mas. Nyapa? Aku pegel karo iki. Lah nyapa? Tapi ora tak sopan tapi dilene kene iki. Lah kok sopane piye? Lah mosok to Mas. Iya. Aku nak kok kono teko nek kene. Heeh. Krokan. Piye? Dicolok. Dicolok iki Garia jenenge Mas. Ora wedok lho Aku Mas. wedok aku iso. Gak ora persiapan. Iki wis. Wes. Enak ya.
Ya wis. Ya, suwun Bel ya. Nah, Ham, keripik gedang, keripik telo. Anggap bela kok lanang nek. Kripik gedang, kripik telo. Heeh, sithik edang waton rata tergakno dadake yo. Mugi adewe dengan ning kene masyarakatnya cukup maneh kalau adewe ning kene nah. Betul. Sehat panjang umur. Amin. Ya wis, ayo kita kasih dadak ayo. Kasih dadake. Ayo Pak.